Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'da. Madang Bapak Ibu jamaah salat tarawih ingkang tansah kula hormati. Monggo sepidang ngrasaken dhateng Gusti Allah taala ingkang sampun maringi pinten-pinten kanikmatan lan karahmatan sehingga ngatos dalu punika kula panjenengan paring kesehatan warasan saged nglampahi ibadah wonten ing salebetipun bulan Ramadan kanthi mboten mawi alangan setunggalipun punapa. Alhamdulillahirabbil alamin, patut kula syukuri dalu punika sampun tanggal 19 bulan Ramadan. Saking arah punika monggo kula panjenengan sami ningkataken ngamal takwa ibadah kula panjenengan. Mugi-mugi kemawon sedanten ngamal saing ibadah kula panjenengan wonten ing salebetipun wulan Ramadan punika tansah dipun tampi dening Gusti Allah taala. Amin. Allahumma amin. Mateng Bapak Ibu ingkang tansah kula hormati, wonten kesempatan dalu punika kula sekedhik badhe ngimotake kula panjenengan sedanten ing mriki badhe njelasaken masalah kondisi ahli kubur. Wahukia ba'du ilmi. Ting mriki enten ceriyos wonten ing kitab I'anatul Talibin ingkang ceriyos ba'du ahli ilmi cara jaman sakniki wong ingkang ngalim fikih. Ting mriku sak temene anna rajulan, ting mriku ana wong lanang ngimpi sak jerone tingkah turu. Teng mriku niku ngimpine ahli kubur padha metu saka kuburane marang jabane kuburan. Lah sing teng mriku tujuane apa metu? Tujuane ahli kubur punika padha rebutan perkawis. Sing nang kono perkarane iki ora dingerteni wong sing ngimpi kala wau. Jadi ana wong lanang ki ngimpi nang kono ahli kubur saakeh konganten iku do munggah nang jabane kubur do rebutan perkara sing perkara iku mau ki apa. Lah sing mriku wong lanang sing ngimpi niku gumun. Teng mriku gumun fata ajabtu gumunake ing ingsun. Ngopo wong kok do rebutan, sedangkan teng mriku wonten salah setunggalipun tiyang niku lungguh ayem adem tentrem nang kursi ora melu rebutan padha kancane. Lah teng mriku wong lanang sing ngimpi mau banjur tanglet nyedhaki marang wong sing lungguh, malladhi yaltaqi haula'i. Hei wong, krana apa jenengan kok ora melu rebutan? Ora melu rebutan padha karo ahli kubur sing liyane. Lah sedangkan sing wong linggih iki mau nika maringi pangertosan. Sejatine ahli kubur sing munggah nang jabane kuburan iku do rebutan perkara sing dihadiahake wong muslim marang ahli kubur. Do rebutan perkara sing dihadiahake wong muslim marang ahli kubur min qiraatil qur'ani saka wacane Al-Qur'an was shadaqati lan sedekah wa doa lan doa. Cara basa penake iki do rebutan remukan ngoten niku lho Pak Bu. Nek jenengan nek kok nggatekake imam nalika maos tahlil niku enten jami'il muslimin wal muslimat utawa khususan setiap ajeng yasinan tahlilan enten kata-kata muslimin wal muslimat nggih niku tibane iki namung remukan ngoten niku ling dicakalan wong akeh. Cara kasarane iki rebutan banyu sak gelas. Nah, ngoten. Lah, wong sing ngimpi mau banjur tanglet malih.
Wong lanang lah krana apa jenengan kok ora melu rebutan padha kancane, rebutan padha ahli kubur sing liyane iki mau. Sedangkan wong sing linggih iku mau ngendika ana nggoniun anid dalika. Aku ki sing wong wis sugih dadi ra butuh perkara kabeh iku mau. Lah, sing wong iki banjur tanglet malih biaisain antagoniun saka arah ngendi jenengan kok diarani wong sing sugih? Kola wong lanang sing linggih nang kursi mau bi khotimatin sebab sak kataman yaqra'uha kang maca ing khotimah wa yahdiha lan ngadihake ing khotimah ilayah maring ingsun kulla yaumin ing saben dina sapa waladi wala anak ingsun. Jadi aku ki diarani wong sugih mergo anakku putraku saben dina maringi hadiah sak kataman Al-Qur'an sing khusus dia hadiahi marang aku. Nah, sedangkan anakku ki wong sing dodolan nang pasar. Niki lho. Anake dodolan panganan nang pasar bendina iso ngadiahake wong tuwane iku sak kataman Al-Qur'an. Dadi wong tuwa niki ra butuh remukan-remukan sinang dhuwur kuburan iki mau. Cara digawe gampang. Sak kataman Al-Qur'an iki kados jenengan munjung tiyang sepah niku ingkung sing anget. Kira-kira nek wong tuwa dikei ingkung sing anget kemebul niku langsung didahar napa dinengake? Remen apa mboten? Nah, nek jenengan kok ngirim tahlil kalian yang sepah niku ibaratnya jenengan niku ngirim sego karo kuban. Nek ingkung karo kuban milih ndi? Nah, kados ngoten niku. Nek jenengan kok ngirim hadiah Fatihah kalian tiang sepah ingkang mboten enten, jenengan niku kados ngirim teh. Unjukan teh. Napa malih mboten kok dipun kirim? Iku mbok wong tuwane iki rebutan banyu sak gelas sing dikek wong muslim gawe rebutan wong atusan. Lah niku. Dadi nggih pripun nggih? Kadang niku tiang sepah kula panjenengan niku mboten sebejo awake dhewe. Kadang tiang sepah kula panjenengan mboten mangertosi napa niku salat, napa niku ngaji. Lah carane nggo nulungi tiyang sepah nggih kanthi mawi ndongaake. Lah sakniki ajeng mawi lantaran napa? Amal sing boten pekep nalika pun boten enten namung 3. Nggih napa mboten? Setunggal ilmu nafi yang tafi ubihi, ilmu sing manfaat kanggo wong liya. Nek tiyang sepaya kula panjenengan kok boten saged ngaos ki ajeng manfaati damel sinten? Nah, sing nomor kalih sedekahun jariyatun. Sedekah jariyah kadang mawon gawe mangan wis cukup alhamdulillah. Nah, nek arep sedekah saking pundi? Utawa sing nomor 3 waladun sholihun yad'ulahu, anak soleh sing ndongaake marang wong tuwa loro. Lah niku sangune tiyang sepah niku namung niku. Ketika 3 niku sing paling gampang namung nomor kali sedekah jariyah. Nek ngandalke ilmu sing manfaat kados awet. Napa malih waladun sholihun yad'ulahu, anak soleh niku angele. Sing diarani soleh niku dos pundi? Soleh niku maknane niku patut utawa luwes, patut marang sepadha-padha utawa patut marang sing kuwasa. Nah niku dados niki kados critane kados niku. Lah sakwise kok ngerti kados ngoten niku enten anak sing ngirim sak kataman marang wong tuwa mau sing mboten enten utawa sing lungguhi mau banjur falamma istaiqatu wong lanang sing ngipingi mau langsung gumregah tangi ajeng butekake dhahabtu ila sauki. Wong sing ngimpi mau kuwi tangi langsung age-age budal nang pasar.
Lah jebulane khaisu dzukira faida sabun yubayi'u nang kono ana wong enom sing dodolan panganan yahariku safataihi sing nang kono ngubahake lambe lorone nalika karo dodol. Nah iki lah terus wong lanang iku mau nggih tanglet sing ngimpi mau fakultu bi aisain tuhariku safataika. Krana apa sampean kok ngubahake lambe lorone? Lah sing wong lanang sing dodol iku Iqra al-Qur'ana. Nah iki aku ngubahake lambe loro iki mergo aku maca Al-Qur'an sing tak hadiahake ila walidayya marang wong tuwa loro. Niki mau. Lah terus dos pundi nek kula jenengan kok mboten saged maos Al-Qur'an? Nggih jenengan tetep kedah sinau. Thalabul ilmi faridatun ala kulli muslim. Golek ilmu carane ajar maca Quran niku wajib sedanten tiyang ingkang muslim nalika jenengan gesang. Nyuwun sewu jenengan pirsa Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku kekasih Gusti Allah. Niku ajar maos Al-Qur'an niku yuswa sekawan dosa setunggal nek boten kelentuk. Nyuwun sewune Kanjeng Nabi niku asline tiyang umi, tiyang ingkang boten ngertos. Cara basa saiki nggih rada bodho. Makane tumurun surat Al-Alaq Iqra wacana Kanjeng Nabi tasih boten saged niku ajeng maos. Berhubung Kanjeng Nabi niku tiyang ingkang maksum, tiyang ingkang direksa dening Gusti Allah diparingi wahyu kalian malaikat Jibril. Nah niki. Lah napa malih kula panjenengan sagete kula panjenengan diwaos menawi saged sedinten niku 100 ayat minimal. 100 ayat niku ketingali abot, tapi jenengan nek kok bar asar maos Waqiah niku pun 97 ayat. Nggih napa mboten? Tambah Fatihah sepindah niku pun 100 langkung. Di samping jenengan nggih saged maos 100 ayat bendinten jenengan fadilah maos Waqiah barasar ben tansah gampil rezekine ugi berkah barokah. Nah niku monggo nginjing sing dereng maos Waqiah sak sampunipun salat asar diwaos. Nah terus falabistu muddatamin zamani. Lah iki wis dingerteni jebule ancen bener ana anak sing dodolan nang pasar karo nyambi maca Al-Qur'an kanthi sak kataman. Lah sing wong iki mau nggih sami ugi suwijine mangsa suwijine dina niki nggih ngimpi malih. Lah sing wong ahli kubur akeh kok ngoten niku do metu kabeh golek remukan-remukan turahane wong muslim, turahane dongane wong muslim. Lah wong lanang sing lunggih kursi sing maune adem ayem iki kok melu rebutan sakniki. Maune adem ayem linggih kursi dhewe badhe rebutan, saiki pun melu rebutan. Pun melu rebutan remukan niku mau jebulane ditelusuri kalian tiyang ingkang ngimpi kala wau jebule anak sing empun biasa ngirim sak katamak niku wau sampun sedo. Lah niki dadi nalikane anake kok empun sedo empun mboten ngirimi hadiah sak kataman malih nggih iki mau do rebutan kalian dongane wong muslim, sedekahe wong muslim. Lah kinten-kinten jenengan kirim hadiah Fatihah kali bapak ibu sedinten ping pinten napa nderek malam Jumat tok nek yasinan. Berarti jenengan ngaturi daharan kalian teng Spain malam Jumat tok. Bendina tiyang Spain jenengan rebutan, cakalan. Lah niku. Dadi niki namung pangimut-imut kula panjenengan ben saestu anggenipun ndongaake tiyang sepah. Nggih, monggo sareng-sareng niku sak sagete jenengan sak
derajat sak pangkati jenengan ampun ngantos tiang sepah niku nelongso wonten alam kubur. Lah sekedhik saking Mbah Dalhar Watu Congol. Jadi kanggo balas budini anak nan tiang sepah. Menawi tiang sepah sampun desa, sampun sedo, sampun sedo niku anak nyangoni tiang sepah niku 20.000 surat ikhlas. 20.000 kul huwallah. Menawi kok jenengan dereng ngirim berarti jenengan tasih utang kalian tiang sepah. 20.000 kul huwallah niku jenengan sedereke pinten? Contone jenengan gadah sederek sekawan. Dibagi ping 4 oleh 5.000-an, dibagi karo bojone oleh 2.500-an. Niku wujud balas budi jenengan kalian tiang sepah ingkang sampun ngurmati jenengan kecilik dumugi ageng niku menawi tiang sepah sedo niku ken ngirim surat Al-Ikhlas ping 20.000. Malah ngendikane menawi kok dereng dikirim ping 20.000 jenengan status tasih utang kalian tiang sepah. Niku kula nggih namung nyampeaken. Nggih. Monggo sareng-sareng niki nggih Ramadan sampun tanggal akhir sami ningkataken ngamal ibadah kula panjenengan sedanten. Mugi-mugi kemawon sedanten ngamal ibadah kula panjenengan tansah dipun tampi dening Gusti Allah. Amin Allahumma. Pun kirane cekap semanten dalu punika mestinipun kathah kelepatan saestu nyuwun agung pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.